sempat nyenyet kok ya. Lah iya toh. Ya, lagi resepsi kata wonten kersane Bapak Ibu tamu undangan. Makarya sarengan kalian kula Indang Karisma Sakti. Galo. Production. Nyenang karo ngilo. Pak Sumadi. Oh Pak Sumadi, kok terus liar-liar malah lagune dipinangkani. Pak Sumadi, Ampun nggih. bablasan sare Pak Sumadi. Nggih. Nah, kok terus liar, remen mboten Pak pripun kirang piten kirang pripun kinten-kinten kurang asin. Napa Nggih. kurang legi napa? Sereng kirang- mboten katanya sereng. Oh, sip kok ya, Dik. Sereng Oh, pokoke. kira-kira ngono nek nganu ngono nek rego piro nek? Mongko imbuh tekan sore. Oh tekan sore no. Mboten. Mboten. Lah ya to Mas. Dan sereng. Karang ya sik ngersake kan Eh, Bugatti hukume wajib. hukume wajib, Dik. Wajib. Iki Mas sapa lali aku? Mas Agus. Mas Kosep. Oh Agus. ya biyen zaman aku isih idil-idil lho. Aku sik semene iki. Ya Allah. Agus, Mesti Dik. lali kan aku Mas Kosep. Maaf ya Mbak. Oh. Nggih. Heeh, aku biyen kan isih gadis. Oh. Sekarang aku gadis tapi bukan perawan aku wis Mas. Dan iki perawan, masih perawan ya? Aku biyen ajarku Oh. nyanyi karo Mas Kosem karo iki. Oh. Lah iya toh, aku diajari aku ora dibayar aku nyanyi. Ada yang ngejon ya. Alah. Jujur banget. Lah ya saya wis wis tuwa tuwa. mangsamu. Lah justru sing tuwa ki tuwonjo kok Oh iya. Mah kental kok lah. Ambil kan kepiye? pengalamannya lebih banyak dan lebih Alah berarti. iya nah iya. Aku jar ora ah. Marai terngiang-ngiang zaman dulu kala. Ya gubuk asmara ke mau lho, Dik. Iya, kandhani koe. Lekul. Yo, tididek Mas. Mesa-mesa guyang-guyu, mesa-mesem guyang-guyu. Saja arep mundut lah aku. Iya. Lah ngono rak yo gayeng, Dok. Bersuara kabeh yo. Abe-abe Mas. ngantek kotak-kotak. Iya. Nek aku tak bolong-bolong wae nek sampean kotak-kotak. Ya, Ben gunamu iso bolong, mlebu. Dik. Lah iya biasanya ya bolong, kadang ya buntet. Astagfirullah, sumpah aku ora omong Astagfirullahaladzim. demi Allah. Mas, kok sampean survei nopo, Mas?
Survei. Oh, tak kira lah ngongak-ngongak kene. Ngawur serpe-serpe. Oh, ngono lho, Mas, ngono lho. Nggih ngapunten nggih Mas nggih. Ngono Mas iki arep Lah di kok. pacarmu Mas, kok ora nggo pacar dhewe kowe Mas. Wah, kok jeruk mangan jeruk. Bolok dhewe. Oh ya. Lho kancamu mburimu wis sold out lho. Mosok sampean rong sold out to Mas. Urung payu apa pen rong karep Mas? Urung karep. Oh ya, semoga cepet dapat jodoh ya Mas ya. Muga-muga donga wae kumanan stok ning donya iki limited lho Mas. Oh, oke. Oh lah, muga-muga kumanan kok malah maruk arep golek loro iki. Jan wis. Lah iya ya Mas, tak dukung Mas. Anak Gen Z iki lho ya. Ya tenan yo, wis bojo loro ki tenan Mas Jos. Iya, wis Weh. apa-apa sakarep-karepe wae ben sakarep-karepe. Sing nglakoni dia kok ya. Kita support aja ya. Iya, selamat datang Mas-mas, mbak-mbak, teman dari mempelai berdua jadi tamu undangan. Terima kasih tentunya atas kehadirannya kesempatan siang hari ini di acara resepsi pernikahan dan doa restu dari jenengan semuanya diharapkan sekali oleh mempelai berdua. Doa yang terbaik untuk mempelai berdua. Para Cari sempit sedang langat. Iya. Oh, alah. Tak absen ket mau tamune kok kabeh Iya. Seh Joko karo Seh Perawan lho. Si Joko Mbah Dik. Toleng. Nggih, si Ayo. Joko ya isih Yo, perawan. calon-calon pengantin ini ya, ya. Alhamdulillah. Nyicil ayem nek sampean saya paringi sehat ya Mbah Toleng. Alhamdulillah. Mesam-mesem guyang-guyu saja arep mundut lah Iya. Minangkani Nggih, menika pamunyunan wonten. saking ingkang hameng Nggih. udan.